Kuwi oleh bantuan bencak winane ning Tulungagung teko Republik Indonesia. Nah, enak wong wedok kuwi nunggu dulure ning rumah sakit. Sugeng enjing lur, iki suasana neng ngarep rumah sakit umum Dr. Iska Tulungagung 2026. Suasanane rame karepe bodho lur, tapi wong loro ya pada akeh. Suasanane rame pol di ngadepne bodho perang dino suasanane neng ngarep rumah sakit umum rame. Mobil sliwer-sliwer rame. Kuwi Gojek di JNT rame. Yang ke kulon ke ya rame kayak arah perapatan rumah sakit lawas kelek ngulon rono kae. Suasanane ngene iki lur. Neng dalan kaya rumah sakit lawas ngetan neng ngarep rumah sakit umum Dr. Iska. Warunge ya rame. Orane sepi, soalnya wong gene wong pertombo ya. Jadi suasanane ngene iki lho. Rada rik. Soale lagi siam iki lho. Jadi rada rik. Jadi menjelang hari H teko kutha Tulungagung padha arepe ning desa Etan kono. Ning desa Etane ringin 7 lek kleru desane lho. Iki rame ngene iki. Lalu lalang wong liwat. Suasana dalan ning ngarepe rumah sakit umum Dr. Iska Tulungagung tahun 2026.
menjelang hari Lebaran kurang sekitar rong dino iki suasanane ngene iki. Iki bencak sumbangane Indonesia wingi iki oleh badan bencak ning ngarepku. Iki oleh bantuan bencak winginane ning Tulungagung teko Republik Indonesia. Nah, enak wong wedok kuwi nunggu dulure ning rumah sakit. Iki rumah sakit ini mepol lho, kan rame nih. Rumah sakit Dr. Iskak Tulungagung. Iki aku karo ngiyup karo ndelok suasana neng dalan. Ndelok suasana neng dalan wirawiri enek sing wong mertombo ning rumah sakit, enek sing golek kebutuhan lebaran ning taun 2026. Aku enak ning ngarep kuwi enek warung kopi. Kuwi sing kula niki toko kanggo kebutuhan lek golek-golek apa jeneng alat wong sing nunggoni apa jeneng mau wong di rumah sakit. Terus ki gor gor Plaza Kuning. Kuwi enek gor. Bener. Ki gor Plaza Kuning. Gor Plaza Kuning. Karo ndelok keindahan taman ning rumah sakit. Karo nunggu cuma ngeterne dulur-kulur ning rumah sakit. Timbangane bosen gawe video ning kene pisan. Kampil Gading pegawai PLN Ngetan ya. Karo ndelok wong liwat iki lho. Timbangane bosen ngenteni
tani iki dulurku sing ning rumah sakit kontrol iki karo nggo video. Iki aku ndelik ning apa jenenge ning Yup soalnya panas. Kok ini kan lho suasana ning jero rumah sakit. Wis Kak Tulungagung. Ya ruame arepe bodho pas loro ana sing kontrol. Suasanane ngono kae. Ruame lho tapi rame iki rame ngesakne iki padha nggawa rekod kesehatan kae. Kuwi Pak Security-ne golek sarapan. Kae langgare, kono kae langgar. Suasanane ngono kuwi kae bakso barokah ning ngarepe rumah sakit SK. Bakso barokah loro, tempat parkir baru. Terus ki ana Pak Panjul, rumah makan buka 24 jam. Bagi wit pandan. Itu kambil gading lho. Entek wae dan akeh harus entek. Jadi suasana nih sekitar ngarep rumah sakit umum Dr. Ishak tahun 2026 ngene iki lho. Rame wong antarane bungah lan susah. Bungahe arepe riyo lebaran badan. Susah iki padha nunggone wong lara. Sing nunggone iki ya kesel lho. Wong iki aku mau ngeterne dulurku kontrol ya kesel. Ngono kae. Ya wis cukup sakmene lur. Sok aku Pak Robin Vlog. Matur suwun sing wis ndelok videoku. Nuwun.